Aku sing ngenyang balak-balik kari 5. Lih, umat kula niku wonge gagah-gagah, kuat-kuat. Salate cuma bukrata wa asyiya, pagi dan sore. Umate Nabi Musa sing gedhi-gedhi gagah-gagah kuat-kuat iku salate sedina suwengi mek ping pindho, isu ambek sore. Iku akeh sing bleleng, akeh sing ninggal, akeh sing ndablek. Apa maneh umate sampean cilik-cilik. Wong pilang, wong kemangsen, wong cilik-cilik ngono atik wong ya malesan. Lah sing umatku sing kuat-kuat gede-gede sedina suwengi ping 2 ae. Do abot apa maneh umate sampean, sampe njaluk keringanan maneh. Wis gak wis isin aku isin. Ya wis iki tak tekati. Mulane Kanjeng Nabi terus dawuh, khamsun ala muqabalati khamsin wa khamsun ala muqabalati khams. Dadi 5 padha karo 50, 50 ning cukup dilakoni ping 5. Enake dadi umate Kanjeng Nabi. Salate sedina suwengi cuma ping 5 tapi ganjarane padha karo ping 50. Hebat. Lah nek Nabi Musa mek omong-omongan, Kanjeng Nabi nyang-nyangan. Kurang kenthel ya apa? Mulane lek ana ibu-ibu kemingseng kene pinter ngenyang apa-apa jelas oleh barokah Isra Mi'raj. Kan ana to wong wedoke pinter ngenyang. Wong tawane iki 2 juta iso kenek 750. Enten mboten sing ngoten niku? Ana iki wonge teko aku ya ngerti. Pokoke wonge rada lemu. Niku lek kadung ngenyang lambene ndremimil ngono. Nabi Sulaiman duwe mukjizat nek lunga nandi-nandi ku cowopet toto, soalnya numpak angin. Jadi Nabi Sulaiman itu kan iso merintah angin. Kepengin lunga nanti wus numpak angin, diluk toto. Lho Kanjeng Nabi luwih hebat, gak trimo angin kendaraane. Buruk. Buruk iki artine apa? Kilat. Saret. Mekah Palestina, Palestina langit tingkat 7, Sidratul Muntaha, Mustawa, Dilduk. Pokoknya semua mukjizat yang dimiliki para nabi, Kanjeng Nabi ya duwe. Ya termasuk niki wau salat ping 5 fadilahe padha karo ping 50. Maziyatun minal mazaya allati tu'ta li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salah satu keistimewaan dari banyak keistimewaan yang diberikan Allah kepada umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lho kula sampean dadi umat Kanjeng Nabi ku enak. Dibanding umat-umat liyane menang wakeh. Apa diantarane? Ja'alahum khalaqahum shighara hatta takuna al-mu'natu aqalla. Umat Kanjeng Nabi iki digawe cilik-cilik awake. Dadi gak entek-enteki konsumsi. Lho, coba sampean misale awake iki sepadha Nabi Adam. Nabi Adam iku dukure swidak dhira. 29 meter. Ayo coba, sekali mangan sak kintal setengah. Sekali ngombe tandon. Gawe onde-onde nek cara ukuran awake sampeyan sepadha Nabi Adam ya onde-onde siji sak bedhug ngono gedene. Tapi nek wong keminseng kene rak cilik-cilik se. Sampai Kemangsen kene rak cilik-cilik wong Pilang Selatan. Cilik-cilik makane nyuguhi klengkeng ya cilik-cilik ngene iki. Anggur ya cilik-cilik ngene iki. Padahal sakjane ana sing luwih gedhe. Lho ancene umat Kanjeng Nabi cilik-cilik. Tak titeni engko aku oleh berkat kok kene paling onde-ondene sak mene-mene. Ancene umat Kanjeng Nabi ku cilik gak entek-enteki konsumsi. Wa ja'ala umrahum qashira hatta takuna dzunubu aqalla. Umure pendek-pendek dadi dosane gak akeh-akeh. Niki umat Kanjeng Nabi. Aku gak iso mbayangno wong Pilang Selatan, wong Kemanseng kene.
Umpama umure kok sampai ratusan tahun kaya umate Nabi sing dhisik-dhisik, sak pira ae akeh dosane. Umpama lho ya. Kaya iki lho sing seragam ijo-ijo kudunge iki. Iki umpama kok digawe umur sampai 600 tahun, aku gak iso mbayangno, ya apa akeh dosane. Wong umur swidak tutuk 70 ae lho bawen dina dosa. Nek nyelatu bojo lho gak leren-leren. Bojo nganti dhuwit dicelatu, mulai telat dicelatu, njaluk apa-apa gak dituruti nyelatu. Wonten apa mboten sing ngoten niku? Wonten aku ngerti. Pokoke wonge jilbabe ireng saiki. Lah terus ngono iku umpama kok umure dawa terus kaya apa dosae? Ayo. Halo? Lah nek umate Kanjeng Nabi niki kan umur iku antara 60 sampai 70 tahun. Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Rata-rata umure umatku ki antara swidak tutuk 70 tahun. Kurang lebih sakmono iku. Kowe to sak dosa-dosa ae alah. Umur 70 ngono ae wis gak iso lapo-lapo. Ayo sing tukang ngrasani, tutukno sampai dawir lambemu. Umur 70 wis gak iso kate ngrasani, wong pekun. Ya apa ya banget kata ayo sing hobine mendem iki kok tukang nenggak kayak sedina 3 botol 4 botol tutukno umur 75 wis gak iso bedakno antarane ciu karo oli. Umure umate Kanjeng Nabi ku pendek-pendek, dosane cek gak akeh. Maneh waja'alahum akhiral umam. Hoi. Hatta takuna baqa'uhum fil quburi aqalla, dadi didadekno umat terakhir. Dadi ngentenine nang alam kubur iku gak suwe-suwe. Gak suwe-suwe sampean meneh. Bu bayangno ya umate Nabi Nuh iku ngenteni nang alam kubur nunggu proses kiamat ribuan tahun wisan. Kesel ngenteni nduk kono nggih kabare nduk kono kusumuk. Ribuan tahun ngenteni nang alam kubur wisan. Lah nek sampean meneh mati ngenteni diluk kiamat. Terus prosese didhisikno. Hisape didhisikno, mlebune swarga ya didhisikno. Swarga iku haram dileboni umate Nabi sapa wae sak liyane sadurunge umate Kanjeng Nabi. Pokoke umate Nabi sapa wae kate mlebu swarga gak oleh nek durung umate Kanjeng Nabi dhisik. Alhamdulillah. Metune nang donya kari dhewe, uripe nang donya ya gak suwe-suwe. Menenang akhirat prosese didhisikno, mlebune swarga didhisikno. Umate Nabi sapa ae gak oleh mlebu swarga dhisik sadurunge umate Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kathahlah keistimewaane umate Kanjeng Nabi ku. Sampean duwe niat kate nglakoni apik. Kaya ngene iki misale sampean aku engko bengi kate salat tahajud. Wis to? Tibake keturon kepingin tok lho, kepingin tok ngono iku wis ditulis tahajud siji enake. Sampean kepingin berangkat haji tiap tahun kepingin tapi tidak gablek duit, ngono iku wis ditulis kaji siji enake. Dadi tiap tahun kepingin ya koja kaji sampean bondo pengen tok iso tahajud temen dilakoni sepisan ditulis 10, pengen haji iso berangkat temen sepisan dicatet padha karo haji ping 10. Enake dadi umate Kanjeng Nabi. Lek umate Nabi dhisik-dhisik ya enggak kepingin tahajud tibake keturon gak sida ya gak ditulis. Ngelakoni temen ya cuma ditulis siji. Paham? Kepingin ngelakoni dosa ya tibake gak sida
Kaya sampean misale kepingin ngrasani aku. Tibake gak sida ngrasani, ngono iku ditulis apik siji, opahe ngempet. Enake dadi umat Kanjeng Nabi. Kok ngrasani temen, gak langsung ditulis elek, gak dinteni setengah dino. Dinteni 12 jam. Be tobat njaluk sepuro. Durung sampai 12 jam kok njaluk sepuro, gak sida ditulis elek, ganti ditulis apik. Wis kliwat 12 jam gak njaluk sepuro, baru ditulis siji. Wis kliwat 12 jam wis kadung ditulis njaluk sepuro, di sepuro. Tapi tulisannya tetep gawe kenang-kenangan. Enake dadi umat Kanjeng Nabi. Muga-muga kula sampean termasuk umat ijabah sing nampi syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Lah terus saiki di antara yang mendasari peristiwa Isra Mi'raj niku rak ngene sih. Kanjeng Nabi iku susah. Lah apa kok susah? Karena ditinggal sedo, ditinggal wafat dua orang sentral yang mendukung dan membantu perjuangannya Kanjeng Nabi. Siapa? Pertama, pamane Kanjeng Nabi yang namanya Abu Thalib. Ini kan selalu membela Kanjeng Nabi, selalu melindungi Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi ditentang oleh orang-orang kafir, dimusuhi oleh orang-orang kafir. Kanjeng Nabi dilawan orang-orang kafir. Abu Thalib selalu belani. Jangan kau lawan keponakanku Muhammad. Nih hadapi pamannya kalau berani. Lah ono sing wani wong kafir Quraisy. Soalnya Abu Thalib itu kepala suku Quraisy. Suku yang paling dihormati, paling ditakuti. Gak ono sing wani. Lah Abu Thalib sing belani Kanjeng Nabi kaya ngono. Sedo. Susah Kanjeng Nabi. Ketambahan istri tercinta Sayyidah Khadijah yang selalu mendampingi, mensupport, memberikan semangat, mendoakan, bahkan membiayai semua perjuangan Kanjeng Nabi. Sedo. Sayyidah Khadijah garwane Kanjeng Nabi niku saudagar kaya raya yang kekayaannya seluruhnya digunakan untuk membackup perjuangan Kanjeng Nabi. Duite Sayyidah Khadijah niku 600.000 awak. Niku nek dikurusno rupiah kurang lebih 200 triliun rupiah. Sama nate ngertos duit 200 triliun. Ngipi ya ora tau. Wong kemanseng tak kandhani. Duit 200 triliun ki umpama ditukokno dawet. Kecamatan Balung Bendoi banjir dawet 7 wulan gak sat. Lho, duit Sayyidah Khadijah sakmono akeh iku nggo modal perjuangane Kanjeng Nabi kabeh. Sayyidah Khadijah sedo tambah susah Kanjeng Nabi. Makanya tahun itu dinamakan Amul Huzn, tahun kesedihan. Soale Kanjeng Nabi sedih, Kanjeng Nabi susah. Lho Nabi kok atik susah? Wong Kanjeng Nabi ku ya menungso. Tapi ra kaya umume menungso, mergo Kanjeng Nabi istimewa. Bareng tuh 2 3. Istimewa. Sengaja ditampakkan sifat basyariahnya, sifat manusianya Kanjeng Nabi itu ditampilkan. Cek gampang ditiru umate. Kanjeng Nabi yo sehat, yo nate sakit. Iki cek gampang ditiru ambek wong Balung Bendo. Lek tepak sehat yo apa? Tiru Kanjeng Nabi nek pas sehat. Lah nek pas lara yo apa? Tiru Kanjeng Nabi nek pas gerah. Halo? Paham tak gak to iki? Lah nek Nabi Isa iku sifat basyariahe gak tampak. Sifat manusianya Nabi Isa itu enggak tampak. Makanya umatnya bingung katanya niru Nabi Isa. Nabi Isa itu gak tahu loro. Ya apa lek nyontoh umatnya nek tepak loro? Ora ana contone. Halo?
Lho Nabi Isa iki wancane gak kena dicontoh. Kenapa? Sifat manusianya gak tampak Nabi Isa niku. Lah nek Kanjeng Nabi kan sifat basyariahnya tampak. Kanjeng Nabi yo nikah, Kanjeng Nabi yo berkeluarga, membina rumah tangga. Makanya umat lek kepingin membina rumah tangga dan keluarga bahagia, contohlah rumah tangga dan keluargane Kanjeng Nabi. Lah membina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa. Ya gak iso Nabi Isa gak rabi. Ya apa carane nyontoh membina keluarga dan rumah tangga bahagia? Contohlah Nabi Isa. Nabi Isa gak rabi. Mulane ana wong sing tiru-tiru rumangsane nek ra rabi ki ajarane Nabi Isa terus dekne melu-melu gak rabi. Iki nek cara aku ya 1 rugi 2 mubadzir. Ya peralatannya nganggur. Mosok cuma 3 nguyah-nguyuh tok. Halo. Woi. Kanjeng Nabi ku ya duwe bapak, duwe ibu. Lah nek Nabi Isa lahir gak ono bapakne. Ayo ya apa le nyontoh? Bingung. Terus ana apa jenenge perawan Kemanseng. Heeh. Moro meteng terus duwe anak gak ono bojone jarene kan tiru ibuke Nabi Isa Siti Maryam iku gendeng jenenge. Lah nek Kanjeng Nabi kan kena dicontoh ana ramane ana ibune malah Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim. Iso ditiru nek tepak ana arek-arek yatim. Makanya ya Allah kula sing kapan nih kok ngaji pas ono santunan anak-anak yatim niki nggih sakjane ono santunan anak-anak yatim wonten. Oh iki jatah anak yatim. Oh ya mangke dibagekno lho. Dadi ono anak-anak yatim diunggahno panggung terus dikei sembako dikei paketan-paketan bingkisan-bingkisan hadiah diparingi duit seneng sampai ono arek cilik dok ngarepe panggung iku dipangku ibuke. Sok ngomong, "Bu, aku kapan yatim, Bu?" "Aku gak oleh bagian, Bu." Jare ibune, "Ya kono ngomong bapakmu dhewe. Aku sakjane wis kepingin kon niku dadi yatim, semblenek nyawang bapakmu." Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya Kanjeng Nabi niku yo kadang ana sedih. Iku cek dige contoh umate, lek pas sedih ku lho ya apa. Ngono, mergo Kanjeng Nabi yo manusia. Makanya dalam Al-Qur'an manusia itu diredaksikan dengan 4 kalimat. Artinya manusia semua tapi esensinya berbeda-beda. Kula nek ngomong esensi, ngoten niku jenengan paham napa mboten? Apa esensi? Lho sampean ku nek gak ngerti ngomong gak ngerti engko tak jelasno. Artinya manusia semua tapi konotasinya berbeda. Lek konotasi ngertos napa mboten? Nah, mboten gak apa-apa, aku wis ngerti wong kene iki pancen ket biyen wis terkenal ayu-ayu kok. Tapi oon angkel aku ngene iki. Enggak sayang, enggak. Aku lek ngomong oon ngono ku bahasa akrab, artine aku tuh enggak bisa jauh dari kamu orangnya. Agar kita itu deket ngono ae. Nih, artinya manusia semua tapi beda-beda ngono lho, Bu. Sama nek maca Quran itu ono kalimat-kalimat yang artinya manusia tapi redaksinya berbeda. Ono sing gawe redaksi al-insan bareng. Contohnya nanggone surat Al-Asr, wal asri innal insan. Sama nek ketemu lafadz insan nek pas maca Quran itu artinya manusia dengan segala totalitas kemanusiaannya.
manusia secara utuh luar dalam lahir batin itu insan. Hal ata 'alal insan, ya termasuk niku mau. Terus yang nomor kalih An-Nas bareng. Contoh yang paling gampang ya surah An-Nas. Qul a'udzu birabbin malikin ilahin min syarril waswasil minal jinnati wan. Nah, kalau pakai lafadz An-Nas itu artinya manusia dari segi karakteristiknya. Ya, karakteristik ini ya gak ngerti. Manusia dari segi perilakunya. Teko morale, teko akhlake. Wonten sing ngangge basyarun bareng. Kayak qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya. Lek gawe lafadz basyarun itu artinya manusia dari segi kurikulum desainnya. Ya gak ngerti meneh. Dari segi fisik basyar, mergo basyar itu artinya kulit dari segi luarnya. Wonten sing gawe kalimat Bani Adam bareng. Lah kathah ten ngene ayat Quran ya Bani Adam nggih. Itu artinya manusia dari segi genetiknya, bahwa semua manusia itu berasal dari keturunane Nabi Adam. Kullukum min Adam wa Adamu min turab. Kalian semua berasal dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam terbuat dari tanah. Artinya manusia itu terbuat dari tanah. Munane lek ana ibu-ibu Pilang Selatan kene kok hobine blonjo, iku berarti terbuat dari tanah pasar. Senengane blonjo. Ana wong kemansen kene kok senengane utang, nerite utang kredit, ya mungkin dia terbuat dari tanah bank. Enak ana wong kemansen, wong Pilang Selatan senengane gegeran, sak kampung tau dijak padu kabeh. Mungkin dia terbuat dari tanah sengketa sing sertifikate gurung beres. Ana modele wong iku wangel dijak guyu, nyaprut ae. Petuk sapa-sapa iku mbetutut, ketemu sapa-sapa merengut nang lambene lincip. Lah wonten ta ngoten niku? Ana saiki longgone metungkruk wonge. Ya mungkin dia terbuat dari tanah kuburan. Ana wonge bakulan apa gak tau tepak, angger dagang rugi. Berarti dia terbuat dari tanah longsor. Para rawuh sedaya jamaah ingkang kula hormati, ketika Kanjeng Nabi susah ngono ku ambek Gusti Allah gak dikongkon nang tempat-tempat wisata, enggak gak dikongkon nduk tempat-tempat wisata kono golek hiburan. Ndak. Nah, kaya ibu-ibu apan susah langsung jerantal ngemol. Healing nang mall padahal gak tuku, nontok-nontok tok. Enten apa mboten sing ngoten niku? Ana jamaah Al-Amin pokoknya. Kanjeng Nabi susah ngono kok ambek Gusti Allah gak dikongkon nang tempat-tempat hiburan, nang tempat-tempat wisata, mboten, tapi di Isra Mi'rajkan sama Allah, diunggahno nang langit, sowan menghadap Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, ini pelajaran mahal kangge kula sampean. Kula sampean iki nek pas sedih, pas susah, langitkan masalahmu. Lek duwe problem, carikan solusi langit. Lek duwe kasus, minta jalan keluar langit. Paham tak gak gitu diomongi model ngene iki? Sampean ki lek tepak duwe masalah, ate ancene wong urip nang donya ku mesti duwe masalah.
Soale donya iki panggonane masalah. Makane lek atekane wong ngomong, "Kapan aku bebas teko masalah?" Ya nek wis mati. Selama isih manggon nduk donya, gak mungkin wong iku bebas teko masalah. Soale donya iki panggonane masalah. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Orang itu keluar dari satu masalah pasti dia masuk ke masalah yang lain. Lari dari satu masalah itu berarti mendekati masalah yang lain. Mergo ancene donya iki panggonane masalah. Saya sadar malam ini yang saya hadapi adalah orang-orang yang bermasalah. Makanya orang hebat itu bukan orang yang hidup tanpa masalah. Orang hebat itu orang yang sanggup menghadapi masalah dan bisa menikmati masalah. Tak baleni. Rungokno sayang. Orang hebat itu bukan orang yang hidupnya tanpa masalah, karena nggak ada orang yang hidup tanpa masalah itu. Tapi orang hebat adalah orang yang sanggup menghadapi masalah dan mampu menikmati masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan ki lek duwe masalah apa ae curhato nang Gusti Allah. Jaluk solusi nyang Allah, minta jalan keluar kepada Allah, minta petunjuk kepada Allah, langitkan masalahmu, curhatkan kepada Allah, tumpahkan dalam sujudmu. Ketika sampean sholat, sujud itu adalah posisi sedekat-dekat seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jarak menungso karo Gusti Allah sing paling parek iku nek tepak sujud. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan kalau pengen dekat dengan Allah, kalau pengen tahu jarak sampeyan kapan yang paling dekat dengan Allah, ya ketika sampeyan sujud dalam sholat, itu jarak terdekat antara sampeyan dengan Allah. Tumpahkan masalahmu, curahkan problem hidupmu, minta solusi kepada Allah, mesti beres. Curhatin nang Allah. Ngono Bu. Saiki enggak kok ibu-ibu iku nek curhat itu lewat status. Ana masalah mbek tanggoe ngono ku langsung nyetatus. Gek tanggoe ketok nang ngarep omah sriwet langsung setane lewat ngarep omah. Dikomen ambek kancane, "Sapa sih, Mbak?" "Sapa maneh ya wong iko." Wonten mboten sing ngoten niku? Ana, iki wonge saiki kipas-kipas wonge. Niku kapan ana masalah status, ana masalah status. Saya aku takon jawaban, sampeyan nek duwe masalah karo wong, mbok kanca mbok tangga terus sampean gawe status, ngono iku menyelesaikan masalah tan nambah masalah. Masalahe prei ta terus. Sampeyan ngono ku oleh kanca ta oleh musuh. Nambah dulur ta nambah satru. Sampeyan ngono ku oleh ganjaran ta oleh dosa. Lah kok sampean lakoni? Khilaf kok bendino. Coba sampean ku lek duwe masalah karo wong terus sampean ungkapno lewat status, story, kadang diposting. Tambah dawa masalahe. Nggih napa mboten? Ngono kok ana sing jawab, kan atiku lega lek wis ngono ku. Lega apane? Tambah dawa masalahe. Lek pengen oleh solusi terbaik, curhat nang Allah. Sambato nang Allah. Sambat nang wong yo gak oleh. Kula sampean nek sambat yo dikongkon sambat cuma nang Gusti. Kurang banter, oleh sambat iku cuma nang Gusti. Sambat nang menungso iku gak oleh. Gak oleh, Bu. Kecuali nek sampeyan sifate minta pertimbangan, minta saran, minta doa. Iku kan gak sambat jenenge. Tapi nek sambat itu gak oleh, mengeluh kepada manusia itu dosa besar. Lagian
sak sambat-sambatmu nang menungso gak mungkin masalahmu beres. Gak ketepaan, malah ditimpangi masalahmu, malah ditumpangi. Sampeyan sambat nang wong, masalahmu gak kira ilang, tambah abot. Masalahmu akan bertambah. Sampeyan sambat nang wong iki gak mungkin oleh solusi, gak mungkin oleh penyelesaian, gak mungkin oleh jalan keluar. Malah ditumpangi sampeyan. Gak percaya, coba sampeyan sambat nang wong. Coba ketemu koncone, ya Allah mbak kaya aku ngene iki bingung aku ngene iki mbak. Saulan kreditanku iki 4 juta, Mbak. Ngene ya Allah aku susah ngene iki bojoku ku penghasilane yo gak sampe sakmono. Tiap wulan kudu bayar cicilan 4 juta. Jare arek wong sing sampean sambate iku, sampean mek 4 juta, aku saulan 20 juta. Mesti ditumpangi sampean. Mulane sambat nang wong iku percuma. Halo? Paham tak gak? Ayo sampean sambat loro nang gone tangga sampean. Mbak aku sono petang dina iku lho sirahku mumet ae aku lek nyawang apa-apa ki bliyeng ngono. Sampean mek mumet sirahe, aku mencret 2 minggu gak waras-waras. Percuma. Wis sembuh mbak. Bojoku iki sembuh pokoke bojoku iku. Jan medite masyaallah. Masa aku sak wulan ngene iki cuma dikai dhuwit 2 juta. Padahal kebutuhannya koyo ngene saiki sembarang-barang larang. Lumayan sampeyan 2 juta. Bojoku iku lek ngekek dhuwit aku gak tahu adek sak wulan ana 1,5 juta gak tahu. Aku sampe gelek torok terus aku seenakan bojo sampeyan. Percuma sambat nang wong. Halo? Paham tak gak? Lho iki pelajaran Kanjeng Nabi diunggahno nang langit sowan ngadep Gusti. Kula sampeyan lek duwe masalah apa ae unggahno nang langit, sowakno nang Gusti Allah. Kecilik kula sampeyan wis diulangi, sandaran itu kepada Allah, berharap hanya kepada Allah. Lapo ae selalu melibatkan Allah, semuanya kembalikan kepada Allah. Diulangi guru-gurune, diulangi wong tua. Nak, lek kate lapo ae aja lali maca bismillah. Berarti kan balike nang Gusti, sandarane nang Gusti. Ayo coba. Kate mangan maca bis, kate lunga maca bis. Wis lah kate lapo ae sing apik-apik maca bismillah. Engko lek mari mangan, mari lunga, pok mari apa wae alhamdulillah. Lho balike nang Allah kabeh. Ayo sing kompak, sing semangat. Kate nglakoni apa wae sing apik maca bis. Balike nang Allah. Mari lapo wae alhamdulillah. Rumangsa dosa, rumangsa salah, astagfirullah. Balik nang Allah kabeh. Duwe janji nang wong insya Allah, kembalikan semuanya ke Allah. Melihat sesuatu yang menakjubkan, masya Allah, kaget sak kaget, subhanallah. Mendengar berita telah meninggal dunia ketua RT 7. Contoh. Belum 5 menit ada pengumuman lagi. Telah meninggal dunia pagi tadi jam 8 Babinsa. Coming son. Langsung sama innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal mau bengi yo sik pengajian yo nang panggung, manggone nang pinggir dhewe lho wonge. Yo seragaman tentara lho saiki wis mati. Contoh, lek atik wedi malah mati temen. Kabeh iku balike nang Gusti. Mulane sampeyan arep-arep apa ae aja jagakno nang wong. Percuma sampean jagakno wong, jagakno nang Allah. Arep-arep nang Gusti, berharap hanya kepada. Kalau berharap kepada Allah, urusan apapun mesti beres karena Allah Maha punya, Allah Maha kaya, Allah Maha segalanya. Sampeyan kalau berharapnya kepada Allah, urusan apapun mesti beres. Allah Maha kuasa, Allah Maha punya, Allah Maha kaya. Berharap kepada manusia, endingnya, nek gak ngerti endingnya wi,
entek-entekane mesti kecewa. Karena manusia itu hakikatnya enggak punya apa-apa, enggak bisa apa-apa, enggak punya kuasa. Jagakno nang wong iki mesti kecewa. Wong iki lho. Sampeyan apik nang wong, atik sampeyan jagakno dibales apik karo wong iku, siap-siap kecewa sampeyan. Kadang ana wong iku diapiki balak-balik, balese elek. Wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Wonge teko aku yang ngerti pokoknya wonge saiki lungguhe sikile sembojong pokoknya langsung ditekuk ya iku wonge mau ditolong balak-balik dibantu balak-balik diapiki balak-balik balese lo malah etrek-etrek balese malah elek ngono iku pokoknya omahe yo Pilang Selatan. Halo kecewa sampean lek njagakno nang wong guru mulang murite, adik berharap balasan teko murite, kecewa. Soalnya gak mungkin murite iso mulang gurune. Lho kaya aku ngene iki ngekeki ceramah nang sampean, adik aku berharap dibales ceramah teko sampean, mesti aku kecewa. Sampean gak kira iso nyeramahi aku. Nggih napa mboten? Wong tua biayai pendidikane anak entek atusan juta, berharap dibales karo anak biayai dibalekno, yakin kecewa. Wis salah mulane aja atik berharap nang wong kecewa. Kecewa berharap kepada manusia itu seringkali bertepuk sebelah air susu dibalas dengan air ditolong malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine ya apa? Ya nasib, ya nasib. Ya nasib, ya nasib. Mengapa begini? Baru pertama bercinta sudah menderita. Aku merana kegagalan cinta takkan terulang di dalam hidup. Para edan-edan sekalian yang saya hormati, ya Allah. Iya makanya Bapak sebagai suami jangan terlalu berharap kepada istri Pak Njlei. Ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, sakit hati. Betul? Lho wis to tak baleni meneh. Bapak atau ibu sampean terlalu berharap kepada pasangan hidupmu, terlalu berharap kepada pendamping hidupmu, terlalu berharap kepada bojomu, siap-siap sakit hati. Kecewa. Jujur sebagai suami, saya sering dikecewakan istri. Saya mengecewakan istri lebih sering lagi. Lah aku pernah kok berharap dilem tiba-tiba malah disatem. Berharap dirayu tiba-tiba malah dicelatu. Nggih. Tahu aku mulai teko pengajian ngene iki ya. Kan yo mbuh pas iku kok rada apes. Gak dikei berkat ambek panitia. Kan biasanya aku lek mulai teko pengajian kan mesti nggawa berkat. Iki kode iki. Lho iku kaya ketepaan karo panitia gak digawani berkat ngono lho. Iki mbuh iki engko oleh mbok gak yo karo. Pasiko sing tak critakno iku lho. Aku iku mari pengajian yo mbuh yo panitia niki mbuh lali mbuh yo apa. Mengane iki engko aja sampe lali rek. Ambek panitia iku gak digawani berkat. Lah aku kan gak enak. Aku wis kulino. Aku lunga teko ndi ae apan mulih mesti bojoku tak gawano oleh-oleh. Wis ket mulai biyen sampai saiki. Yo mbok apa ae wis salah masih kerupuk, masih apa-apa kok tak gawano oleh-oleh. Iya kerupuk urang ambek terasi.
Rungokno to sayang. Lho, iku wis tradisiku. Aku iki lek mari metu teko ndiayapan mulai bojoku kudu tak gawano oleh-oleh. Tiru sapa? Tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu setiap pulang ke rumah pasti bawa oleh-oleh untuk istrinya. Itu Rasulullah. Bojo sampean yang ngono, Bu? Ngono Pak, mangkane bojomu gak patek sayang nang dirimu. Sampeyan niku kurang romantis ngono. Pokoknya lek pulang ke rumah itu bawakan oleh-oleh untuk istri. Rasulullah begitu, setiap pulang ke rumah. No. Malah nyanyi meneh. Lah Kanjeng Nabi itu kalau pulang ke dalam pasti bawa oleh-oleh untuk istrinya. Pernah satu ketika Rasulullah pulang ke rumah lupa nggak bawa oleh-oleh. Duh, lali aku gak bawa oleh-oleh, tengah malam gelek oleh-oleh nanti nih. Akhirnya Rasulullah itu keliling sekitar rumahnya, nyari apa yang kira-kira bisa dijadikan hadiah dan surprise untuk istrinya. Kemudian Rasulullah mendapati ada batu yang sangat bagus. Batu itu berkelok-kelok, apik batu itu, berkelok-kelok. Alhamdulillah. Akhirnya ya karepe surprise. Biasanya Rasulullah itu kalau ketuk pintu rumah membangunkan istrinya itu pelan banget. Ini kejutan karena bawa oleh-oleh batu yang sangat indah berkelok-kelok. Pokoknya batu niku keling-keling lah, api. Itu ketuk pintu pakai batu. Wis tak ukur gak nek rusak mike wis tak ukur. Lah Sayyidah Aisyah yang di dalam kaget. Ini jelas bukan suamiku. Kalau suamiku Rasulullah nggak mungkin seperti itu adabnya kalau ketuk pintu rumah. Dipikir orang lain, sopo iki malam-malam ora duwe adab. Dibentak dari dalam. Siapa? Men, siapa? Malam-malam ketuk pintu rumah orang, keras banget, nggak punya adab. Marah Sayyidah Aisyah. Ternyata dari luar ada jawaban. Aku suamimu Muhammad. Kaget Sayyidah Aisyah. Ya Allah, suamiku tak bentak-bentak. Ya Allah, kaget Sayyidah Aisyah. Lah kan nggak pernah, biasanya kayak gitu nggak pernah. Langsung buka pintu cetek sambil khawatir, takut, cemas, ndak karo-karuan campur aduk. Begitu pintu terbuka, apa yang terucap dari dua orang mulia itu meh bareng hampir bersamaan mengucapkan kata maaf. Ayo coba sampean, pecoan mesti. Sing lanang mesti ngomong, "Ngapa bentak-bentak wong wis teko kesel-kesel dibentak." Jare sing wedok, "Lembuka lawang gedor-gedor kaya rampok." Tapi Kanjeng Nabi kali garwane begitu pintu terbuka, maaf. Jadi Kanjeng Nabi ngene, maaf aku yang salah. Enggak, maaf aku yang salah. Enggak, aku yang salah. Aku yang salah. Enggak aku yang salah kok. Rebutan ngaku salah. Lah sing keplok-keplok kan rebutan ngaku bener nek gegeran. Nggih napa mboten? Lho Rasulullah kali garwane geger rebutan ngaku salah. Aku yang salah, ketuk pintu terlalu keras. Mboten kula ingkang lepat, kula mboten ngertos menawi panjenengan ingkang ketuk pintu. Langsung Kanjeng Nabi ngerangkul garwane. Subhanallah. Rasulullah itu kalau lagi misalnya kurang enak perasaannya sama garwane, tuh apalagi kalau istrinya lagi bentak-bentak marah-marah misalnya, ya manusiawi kan, ngoten niku langsung apa dawuh Kanjeng Nabi? Pejamkan matamu. Sayyidah Aisyah memejamkan mata, cemas, takut, pasti dimarahi luar biasa. Pasti aku dimarahi. Tapi apa yang dilakukan Rasulullah? Didekap istrinya dengan penuh mesra. Aku kalau sudah mendekap tubuhmu, marahku langsung hilang. Ngono. Lah nek bojomu mendekap tubuhmu, mutah. Ambumu kecute fidini wa dunya wal akhirah. Terus Kanjeng Nabi dawuh, maaf ya Humairah, itu panggilan mesra. Aku pulang terlambat.
Dan maaf, malam ini aku nggak bawa oleh-oleh buat kamu. Maaf, aku hanya mendapatkan ini. Watu dikekno. Apa jawaban Sayyidah Aisyah? Nenek cara sampean piye? Sawatno bathukmu ngono ta. Pulang terlambat dikai oleh-oleh watu. Tapi jawaban Sayyidah Aisyah apa? Ya Allah ya, wahai suamiku, engkau memang suami terbaik. Setiap pulang ke rumah pasti bawa oleh-oleh. Dan malam ini surprise. Selama aku nikah bersamamu sampai detik ini belum pernah dapat oleh-oleh batu. Terima kasih suamiku. Mudah-mudahan nanti ketika kita berdua sudah berada terkubur di dalam tanah, batu ini tetap berada di atas permukaan tanah. Rasulullah amin. Dan betul Bapak Ibu, batu itu sekarang sampai sekarang masih ada. Ketika jasad Rasulullah dan Sayyidah Aisyah sudah terkubur di dalam tanah, batu itu sampai sekarang masih ada, disimpan rapi di museum ninggone Turki. Waktu saya dulu belum ke sana, jadi ada batu tak antemi pisane kok. Empuh. Dan itu karena mukjizat batu itu ngecap jari jemarinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngono, lah, jam 7 jarene. Wes pokoknya nih, zaman itu kalau berharap, nah aku itu pernah mengecewakan, dikecewakan. Aku kan yo pulang itu nggak bawa oleh-oleh, kan nggak enak toh. Terus mergo karo panitia aku gak digawani. Iki ceritaku lak ngono sih mau. Aku itu gak digawani berkat sampai panitia. Padahal mari undangan pengajian. Kan yo gak enak. Ya apa iki kate buka lawang ya apa iki ngono. Akhirnya tak tukokno duren, Bu. Tak tukokno duren. Ya karepku ya surprise, tak tukokno sing rada larang iko. Iki rasane ati. Aku mesti teko omah dilem iki engko. Tutuk omah buka pangan bareng, mesra ngono karepku. Bareng aku mulai tak kekno lah kok ditakokno regane. Ditakokno regane. Ngene iki regane pira? Wis gak usah takon rega, ayo dipangan bareng. Pengen ngerti regane. Bareng tak sudono, wong lanang gak iso ngenyang. Duwe sakmono kok ditakokno panganan kaya ngene iki. Panganan apa? Panganan dhewe. Coba, ya aku karek kelimpus. Ya, pengen dilem malah disatem coba. Karepku ngerayu malah kena celatu. Nah itu kalau berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Ngono lho. Mulane aku koyo niki wis gak nemen-nemen berharap. Timbangannya kecewa. Berharap berkat gede engko oleh cuwili. Gak wis, gak jagakno. Kayak iyo rezeki, gak dikek iyo kebangetan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane tak baleni. Sama niku lek jagakno nang wong, wis talah siap-siap kecewa, Mbak. Jagakno iku nang Gusti. Berharap hanya kepada mesti beres. Allah itu maha kaya, Allah itu maha kuasa, Allah maha segalanya. Ngono. Mulane iki kula sampean diulangi. San astaghfirullahaladzim. Sampean ki sakjane urun pira sih? Kate ngatur penceramah. Gak nyumbang ngatur penceramah. Ya gak ngondok ya apa lambemu lecek ngono. Sandaran langit. Makane ngene lho maksudku. Astagfirullahaladzim. Woi, banyak peristiwa alam itu ternyata solusinya solusi langit. Karena solusi dunia ini nggak bisa menyelesaikan.
Ini pendidikan penting. Coba lek tepak ono gerhana, baik gerhana matahari maupun gerhana rembulan. Iku perintah agama ora kok dikongkon ngelek teleskop, adakan penelitian ilmiah tentang astronomi, astrofisika. Ndak, tapi disuruh salat gerhana. Loh, lagi gerhana loh padahal peristiwa alam dunia. Tapi solusinya kok salat. Lek tepak ono gempa bumi yang sangat mengagetkan. Lek gempa bumi yang ngagetno ngono iku ya. Mosok ana gempa kok glodak. Ta misale ana gunung meletus dor. Mosok gunung meletus crit ngono. Kalau terjadi bencana, lho perintahnya apa? Kunut nazilah, nyuwun selamat dateng Gusti. Ya ana wabah penyakit, kon tolak balak, sedekahan, ndonga li khamsatun utfi harral wabail haqimah al-mustafa wal-murtada wabnahuma. Nah, ngono coba lek ana wong dagang macet rezeki seret sowan yai, engko dikeki solusi apa? Mesti dikeki solusi salat duha. Lha apa hubungane dagangan seret karo salat duha? Ayo, tapi solusine ngono. Maca surat Waqiah. Loh, pengen cepet lunga haji, baca surat haji juz 17. Tambah surat Waqiah, gak mandi tambah surat tanah. Rezekimu cek lancar. Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Wacaan ping 9. Ya latif 129. Lho. Utange sak pirang-pirang. Yai utang kula kathah Yai. Nyuwun carane cek cepet lunas Yai. Gampang iku. Wacakno ayat kursi ping 1000 gak ambekan. Lunas mesti akeh wong ngeteri beras kok. Lunas sak wong-wonge. Yai bojo kula cerewet Yai. Bojomu sing ndi? Pokoke pas pengajian mangkon nduk sebelah panggung niku lho Yai. Nggih kodhong coklat wonge Yai. Kula gak kuat kula Yai nyuwun donga sing kena gembungkem cangkeme wong wedok. Wis wacana iku summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Adel iku gembungkem cangkeme kerek. Berarti wong wedok cerewet iki padha karo enggak Bu enggak. Kowe pengen ampuh rungokno wong lanang-lanang sing bojone cerewet. Ana donga Jawa mandi wis tak ijazahno nang wong pira ae alhamdulillah. Ampuh kabeh. Niki penting iki wong wedok cek nemen-nemen cerewete. Tapi kudu diwaca nek bojomu pas turu, Pak. Lek melek gak mandi. Pokoke sing wedok kudu turu, sing paling ampuh lek turune ambek mangap. Soale iku kudu disebulno cangkeme. Kayak bojomu wis tanek kok. Ha turune ngowoh sisane. Kowe nang lungguh nang pinggire wacana. Sebut jenenge bojone sapa? Misale sapa bojone iki? Sumiati ya misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ciliko cilikem. Bumi mengo cangkeme Sumiati mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebulno. Yes.
Beres kok. Tapi ojo langsung praktek kok, Bu. Ya, Pak. Bu. Saman titeni, saman turu apik lambene saman krasa isis. Berarti disowok sampean ambek bojo sampean. Lane bapak-bapak lek kate praktek ya aja engko aja meneh enten ana seminggu engkas bojomu nek wis lali, Pak. Lek gak ngono dipasangi jebakan sampean. Bojomu pura-pura turu padahal sik melek. Ngerti sampean dengkek. Wah, kate nyowok iki mesti iki. Akhire sing wedok pura-pura ditanek-tanekno ngorok-ngorok padahal melek kok. Sing lanang mlebu kamar karo njinjit lek mlaku. Kuwatir sing wedok tangi. Bareng didengkek ngono. Yes. Tanek iki turune. Jare sing wedok, "Ayo ndang suwuken." Kate nyowok kon tak enteni. Sing lanang mek merem bismillahirrahmanirrahim. Sing wedok kudu guyu dimpet. Ciliko cilikem. Bareng kate disebulno sing wedok melek. Weh. Ndang suwuken. Bu, peristiwa alam ini solusine solusi langit. Mangkane sampeyan iya. Sampeyan salat, intine salat iku sujud. Sampeyan sujud itu berbisik ke bumi. Sampeyan cuma bisik-bisik nang bumi. Tepak sujud itu ketika sampeyan menyosop menjungkel itu. Sampeyan ndelosor langsung bisik-bisik to. Subhanallah. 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 Lah sampeyan nek sab-sub. Subhanallah. Ternyata bisikanmu ke bumi itu menggetarkan langit. Makanya lek maca alon-alon ae, lek macamu kebanteran, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, jebol langite engko. Sehingga sapa ngomong aku kepoyo-poyo mau. Kok gak wani ngadeg kok teles bokonge kok. Lek tepak suwi gak ono udan. Kemarau panjang, kekeringan. Lha ku perintahe gak dikongkon nggih hujan buatan, tapi kon salat njaluk udan arane salat kok iso istikharah lho. Ayo on. Salat kok istikharah. Sembuh mbah wong manseng iki. Apa to desane iki mangsen. Berarti mek 5 sen. Ora sampai 10 sen. Wong iki urusane langit ora udan. Iki nggotheke. Ngerti nggotheke tak gak iki. Gawe salat nyuwun udan namine salat istisqa. Kula niku nun sewu. Kula niku pantangan. Atik dikon ngimami salat istisqa. Aku gak tau gelem. Moh aku. Lapo? Ya nek udan. Aku ngimami nek terus gak udan. Dianggap gak mandi aku. Ya sepi tamuku. Makanya aku gak tau gelem aku. Nek salat liyane gak apa-apa, tapi nek salat istisqa aku dikon ngimami. Moh tak hindari temen. Apa? Kuwatir kok aku sing ngimami gak udan. Ya masyarakat iki mesti ngene. Alah, tibake gak mandi. Soalnya masyarakat kita ini kaya ngono iku gayahe. Ngono iku. Salat istisqa mergo suwe gak ana udan. Sing ngimami iki kiai sepuh, alim alamah, warok zuhud. Ya bener, ya fasih, ya apik. Khotbahe ya tepak, ngimamine tepak. Sing melu jamaah wong sak lapangan kebek. Ya mari istisqa. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ngrasakno udan, mendung saler gak ono. Iki wong-wonge komentare langsung ngene.
Alah kiyaine gak mandi. Oleh 3 dina istisqa maneh. Sing ngimami lho Babinsa. Ya ngawur-ngawur sithik lek ngimami. Kowe khotbah bareng wis gak khusuk blas wong dekne karo mikir kreditane sing gorong lunas. Babinsa ngimami salat istisqa bareng mari asal iku pawanas sing dadi imami Babinsa. Salate mari Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, mendungi kruduk paweteng bres udan deres. Ki wong sak desa iki hebat Babinsa. Gak nyangka tibake mandi temen. Padahal udan deres iku duduk hasil istisqa sing diimami Babinsa. Lha ku ya hasil istisqa sing diimami Mbah Yai 3 hari yang lalu. Cuma karo Gusti Allah udane iku didokno pas Babinsa ngimami. Ya bejoe Babinsa. Anjene kula niku balak-balik Bu ngalami ngoten niku. Balak-balik. Wingi kula niku ten Taiwan. Ya keleresan akhir tahun wingi kula jadwal ngaji niku Taiwan, saking Taiwan sambung Hong Kong. Dadi kula tahun baruan niku ten kene Hong Kong. Saking Hong Kong Jakarta, saking Jakarta Bali. 13 dina kaya wong umroh. Pas ten Taiwan niku Bu, kula landing bandara niku jam 8 malam. Sakderenge istirahat ten hotel, niku kalih panitiane, kalih kanca-kanca PCI NU Taiwan niku dijak ramah tamah. Ya ucapan selamat datang sing panitiane. Terus kula kan ya sambutan terima kasih. Kula sambutan sik durung 5 menit. Gempa. Gempa Taiwan wingi niku pas kula mriko niku. Grutuk. Manggon niku nang lantai 3. Jenenge wis obah kabeh ngene. Jamaah sing wedok-wedok njerit. Wis sing lanang sing sebelah mburi kate melayu. Aku langsung bengok aku. Ojo buyar. Ayo jaluk selamat nang Gusti Allah, donga bareng. Jangan takut, Allah bersama kita. Aku bengok gak perkara apa-apa. Aku mau mati dhewe aku. Lah nek wong-wong melayu kabeh. Wong-wong melayu kabeh. Lah kono nek kowe manggon ning Taiwan suwe, weruh situasi kono. Menyelamatkan diri manggone ya apa carane? Gak kira aku diopeni aku. Lah aku kate mlayu ndisiki, wisin aku. Wis kadung diceluk kiai kena gempa mlayu ndisiki. Makane jurusku ngono, jangan takut, Allah bersama kita. Tenang, ayo ndonga. Ngono. Tak jam maca bismillah, Fatihah. Sing khusuk. Ngono pas mari waladhdallin amin. Lep. Mari gempae. Lah sing ibuke arek-arek iki ana pinggirku ngono gregeg. Bah, aku kate mudhun candak tangane kate nandi aku yo ngono. Enak mati yo bareng aku yo ngono. Ana iku nang YouTube gelek ana. Pas aku sambutan grutuk. Ya Allah. Lho ngono iku akhire Bu. Aku pegel nyowok aku. Kabeh nggawa banyu sine botol, bah nyuwun barokah, bah kula kepengin ngeten, bah kepengin ngeten. Kentekan nabab aku sampean. Dianggep donga komandi. Aku nek nggone daerah kono wis kesel nyowok wisan. Pernah perbatasan Jawa Tengah. Ki panitiane iki jan kepeden, wong musim mudan gak ono tendahe blas. Gak cuma jamaah tok. Sampai tenda panggung iki lho gak dikai tenda, los langit. Tengah-tengah aku ceramah udan deres. Jamaah ngadeg kabeh kate buyar. Bengok aku. Ojo buyar, sing gawe udan Gusti Allah, sing gawe terang Gusti Allah. Ayo ndonga bareng, mesti terang. Soalnya aku mau kluncum dhewean aku. Lah iki panitiane cerdas iki, musim udan gawe tenda, pinter ada dikai keropok barang ini tenda.
Iku ta sing kate diberkatno nang aku. Cerdas iki panitiae. Tapi alhamdulillah biasa udan ki ya dikehi udan. Wis akhire jamaah mandeg tak jam maca Fatihah, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, tabat. Alhamdulillah tambah dawres. Aku saiki lek ngaji niku daerah kono ki suwukku gak payu blas. Dianggap gak mandi dongane. Ya masyarakat kita anjene kan kaya ngono iku. Padahal mbok dikei udan mbok gak dikei udan lek tepak kekeringan kemarau panjang dikongkon salat istisqa. Lah kono-ono. Ngono lho. Nah wis, iki sing sandarane nang Gusti Allah. Cukup tagak iki waktune. Iya. Iki sing bermakna kula sampean dikongkon apik nang Gusti Allah. Hablum minallah. Tapi ingat, Rasulullah di Isra Mi'rajna niku mboten namung mi'raj saja, tapi didahului dengan Isra. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Perjalanan darat dari Masjidil Haram Makkah sampai ke Masjidil Aqsa Baitul Maqdis. Loh kenapa kok enggak langsung dinaikkan ke langit saja? Wong tujuane ya kate mrono. Mbok langsung minal Masjidil Haram ila Sidratil Muntaha. Tapi ndak ini tahapane. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dulu, baru minal Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Nah, ini mengajarkan kepada kita bahwa Islam itu bukan hanya vertikalitas tapi juga horizontalitas. Understand? Ya ngono wis gak ngerti pokoknya yes ngono ae. Nggo nutupi cek gak ketara nek oon. Sing rumangsa dinyek mulya. Oh ya on temen kae. Islam itu bukan hanya ibadah mahdhah saja, tapi juga ibadah muamalah. Bukan hanya ritual saja, tapi juga sosial. Islam bukan hanya agama ketuhanan, tapi juga agama kemanusiaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan hanya diperintah hablum minallah baik saja, tapi hablum minan nas juga harus baik. Kudu karo-karone. Makanya lek sampean jeli, semua ibadah yang disyariatkan itu nanti ajaran yang kita dapat ya suruh hablum minallah bagus, hablum minan nas bagus. Coba Al-Quran itu pedoman utama kita, itu diawali dengan suratul Fatihah. Suratul Fatihah itu isine muji-muji nang Allah, ndonga nang Gusti Allah. Berarti itu simbol hablum minallah. Nah, Al-Quran itu ditutup dengan surah An-Nas, Qul a'udzu birabbin nas. Nah, itu ya simbol hablum minan nas. Coba tahu sama nangen-nangen. Salat itu awalnya niat bareng takbiratul ihram. Allahu Akbar, mengagungkan Allah. Berarti itu simbol hablum minallah. Terakhir salat itu salam. Assalamualaikum warahmatullahi noleh nengen. Assalamualaikum warahmatullahi noleh ngiwa. Sama nek salat tepak salam ya sik tolah-toleh ngono. Hah? Ya terus naiku ana wong gak ana wong tetep noleh lho ya. Engko pas salat dhewean gak ana wong terus gak gelem noleh. Wayahe salami metenteng. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jare anake, "Bu, salam kok gak noleh sih, Bu?" Kate noleh sapa wong gak ana wong kok. Iku ana wong gak ana wong ya tetep noleh. Lapo sih atik noleh nengen noleh ngiwa. Lha iku filosofine hablum minan nas. Assalamualaikum warahmatullahi noleh nengen. Iki gak ndongakno sapa wae sing nduk sebelah tengenku, mbuh wong mbuh dudu wong. Kabeh tak dongakno selamat oleh rahmate Gusti Allah. Berarti kan nyelametno
mensejahterakan, menyelamatkan, menyayangi yang di sebelah kanan. Ganti noleh kiwa, assalamualaikum warahmatullah. Sopo ae sing nduk sebelahku, mbuh wong mbuh duduk wong. Iki wong tak duduk iki. Kabeh tak dongakno selamat oleh rahmate Gusti Allah. Berarti kan menebar keselamatan, menebar kedamaian kepada orang yang di sekelilingnya, simbol hablum minan nas. Understand? Coba toh, ayat Quran niku apa bicara sholat mesti gandengane zakat. Aqimus sholah wa atuz zakat. Sholat hablum minallah, zakat berbagi hablum minan. Semua begitu. Haji yang ngono. Haji itu diawali dengan niat ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Itu simbol hablum minallah. Terakhirnya apa? Tahallul. Mencukur atau memotong rambut kepala. Berarti hablum minandas. Ya dasnya nas. Apik nang Gusti Allah tok tapi ambek padha menungsone elek, ndak cukup. Apik nang padha menungsone tapi ambek Gusti Allah elek, ya ndak cukup. Ngono lho Bu maksude. Ana wong iku lek karo padha menungsone apik, karo keluargane apik, karo tanggoe apik, karo kanca-kancane apik kabeh. Sareh sumeh ajer serawung nyedulur membaur grapiak semana apian seneng tolong ya loman tapi gak salat Ramadan gak gelem poso wonten apa mboten lho ya ngono ku berarti nang Gusti Allah elek nang menungsone apik wis muga-muga paham lah lho ambek sapa-sapa ya apik tapi lek ana pengajian ngene gak tau teko sepurane atau sebaliknya wah nek karo Gusti Allah top ibadah, salat wis gak ono sing ngalahno. Sak masjid iki koyo paling khusyuk. Sing nglafat mon niate medeni usolli. Usolli. Usolli fardhal. Wene takbiratul ihram ngangkat tangan iki koyo kiper nyengkah-nyengkah. Sendakep iki saking khusyuke sampai melungker. Allahu akbar. Tapi ujung-ujungnya ngerugekno wong, modon teko masjid nyolong sandal. Wah nek zikir mantepe gak karuan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi dua utang gak nyaur. Wonten apa mboten? Ngerti aku, ngerti. Pokoke mangsen omahe RT 7. Ya sergep pengajian, ya melu sholawatan, ya melu muslimatan. Tapi nek ngomong lho nglarakno wong senengane ngrasani, senengane ngilok-ngilokno. Wonten apa mboten? Ana, wong saiki ambek mangan pokoke. Muga-muga keselak. Lha wong kene petentengan ra karo-karuan ngombe ae ora kono ngene. Ayo ngragas. Wah nanti lek adek gayane ditumpet wis kadung mlebu cangkem adek Bu lek mangkane kula sampean ki ya kudu apik nang Gusti Allah, ya kudu apik nang padha menungsone. Mulane rungokno apane sing mbok kokon ngombe. Moh isin wis kadung. Sampai ngene lho Bu, sampai ngene. Kebaikan kepada Allah itu selalu disandarkan dengan kebaikan kepada sesama manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kebaikan kepada Allah. Itu nanti kembalinya disandarkan dengan kebaikan kepada sesama manusia. Sampeyan nek gak percaya tak kai contoh ngene. Urusan karo Gusti Allah. Ini ketika terjadi hambatan sehingga gak mampu ngelakoni,
Lho ngono ku gantine, tebusane. Balike gak nang Gusti Allah. Tapi balike ku manfaat nang menungso. Iki lek gak dikeki contoh mesti gak paham. Tak akoni lah wong Pilang Selatan, wong Mangsen kene iki ayu-ayu. Tapi yo enggak sayang, I love you. I love you. Sing tuwek gak atik. Contone ngene. Contone ngene sayang. Lah aku melek kok. Rumangsamu ket mau merem ngono ta. Ngene lho ngene. Contone ngene. Puasa iki kan urusan karo Gusti. Ayo jawab, puasa iki lak urusan karo Gusti Allah. Sampai ganjarane lho rahasia. Nabi gak weruh, malaikat lho gak weruh. Saking rahasiane antara kita dengan Allah. Tapi saiki umpama ana wong mangsen wis sepuh, wis tuwa, gak kuat gawe poso. Niki berarti kan gak mampu urusan karo Gusti Allah. Iku gantine tebusane istighosah ta fidyah. Jawab, istighosah ta fidyah. Loh, iki urusan karo Gusti Allah lho iki poso. Dekne gak mampu, gak iso poso. Ngono ku tebusane gak balik nang Allah, istighosah, zikir, khataman Quran, ndak. Tebusane lho fidyah. Fidyah berarti beras dimasak, dipangan wong Pilang Selatan. Paham? Niki urusan karo Gusti Allah tapi tebusane nyatane beras, balike manfaat kanggo menungso. Malah ganjarane poso sing luar biasa iku mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Tergantung antara langit dan bumi, gak dikes gak langsung dikekno. Hatta tu'ta zakatul fitri. Sampai dibayar zakat fitrahnya. Jadi wong sing nglakoni poso iki gak nampa ganjaran sadurunge mbayar zakat fitrah. Nah, zakat fitrah berarti beras dibagi-bagi nang wong, understand? Loh, ana wong haji, umroh niku ya urusan karo Gusti Allah. Nah, ketika ihram melanggar salah satu larangan ihram, iku tebusane yo gak kon tahlilan, gak kon wiridan zikir mboten. Tebusane dam berarti ngorok wedhus daginge dipangan menungso. Ayo coba. Urusan karo Gusti Allah nek gak mampu balik iku manfaat nang gone wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh. Haji niku ya urusan karo Gusti Allah. Sampai harapan dan cita-citane kabeh wong nglakoni haji niku pengen dadi haji mabrur. Kemabruran haji niku ukurane ngapunten lek ana kiai pidato ceramah nerangno tandane haji mabrur wong iku mari haji sregep salat tahajud iku ya gak elek tapi gak ada dalil yang sharih menerangkan itu. Tandane haji mabrur iku wonge mari haji sregep poso Senin Kemis ya apik gak salah tapi mboten enten hadise. Tandane haji mabrur iku mari haji male sregep wiridan. Nanti nggawa tasbih. Ngelewer dawa diputer terus wer. Sumiati wer. Sulastri wer. Sundari wer. Sunarse Sugiyarti wer. Sulika wer Sukiyah. Mari haji sregep wiridan tandane haji mabrur. Ya apik, enggak salah tapi enggak ono dalile. Yang tidak bisa ditawar dari tanda haji itu mabrur itu ada dua. Dan itu semua balike manfaat nenggone menungso. Apa iku? Ifsya'us salam wa it'amut ta'am. Satu, menebar kedamaian. Mari haji rukun bersaudara apian karo sapa wae gak seneng nglarakno wong.
menebar kedamaian, menebar keselamatan. Gak seneng gawe kesruh, gak seneng gegeran, gak seneng tukaran, apian karo sapa wae. Wa it'amut ta'am, memberi makan berarti loman. Tandane haji mabrur. Ana wong mari haji ning pancet mau wedhit. Entute lho diwadahi botol sedot meneh. Saking medite. Demi Allah gak mabrur hajine. Wani aku ngomong demi Allah. Soalnya apa? Wong Kanjeng Nabi kok sing nggih ukuran. Tandane wong nek hajine mabrur iku, misale sak gurunge haji ya rada ana medite, mari haji terus loman. Iku tandane hajine mabrur. Lho ukuran haji mabrur iki kabeh manfaat balike nang gone menungso kok. Paham? Mulane ana wong haji tapi kok zalim nang menungso, gak kira diterima. Haji tapi biayane duit haram. Umroh biayane duit haram, duit anakan. Ngutangi dom tapi bayare cagak listrik ngono iku lho. Ngutangi cecek bayare bajul barang ngono iku. Duit ngono nanti berangkat haji. Man hajja bi haramin aw min haramin. Siapa yang berhaji pakai duit haram, idza qala labbaik Allahumma labbaik, ketika dia baca talbiyah, wis salah mewek-mewek kaya apa? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Fa ajaballahu lahu, Gusti Allah jawabi, la labbaik laka wala sa'tik. Gak labbaik-labbaikan gak paten. Labbaik-labbaik apa? Duit kaya ngono dapurane kon gawe ngadep aku, sudi aku nyawang dapuramu ngono. Ya mergo dekne zalim nang wong. Wis salah. Haji tiap tahun, umroh tiap bulan. Tahajud sampai bathuke benjut. Sampai ngecap kaya silite dandan. Wiridano sampai lambene jedir. Atik karo tangga gak rukun, karo tangga gak wawuh, karo dulur gak gelem apik. Medhit sisan, gak kira diterima. Iki sing medhit ndowingkluk wonge pura-pura ngantuk. Oh, jenggeret saiki. Jenggereng saiki. Lah ancene iya kok. Loh, ngaku dhewe wonge. Ngaku dhewe wonge. Ya Allah. Mulane ngapunten, iman itu bukan hanya berkaitan dengan Allah saja, tapi juga baik kepada sesama manusia. Sama nek ngaji cabang-cabangi iman, tapi lek potong ngamus, ngrungokno ae. Muga-muga iso nglakoni. Sama nek ngaji cabang-cabangi iman, yang tertinggi a'laha la ilaha illallah. Delon, tengah-tengah iman apa? Wa ausatuha ikramud dhaif. Tengah-tengah iman iku mulyakno tamu. Iki urusan karo Gusti Allah apa karo menungso? Kowe tau ketamunan Gusti Allah ta? Kok mulyakno tamu berarti urusan karo menungso. Wa adnaha yang paling rendah, paling bawah, imatatul adza anit thariq, menyingkirkan kotoran, menyingkirkan duri, menyingkirkan rintangan di tengah jalan. Teman mlaku-mlaku kok ana kaca, ana paku, ini mencelakakan orang lewati, ambil, buang, amankan. Berarti urusan karo wong. Mulane iman itu gak cukup istighfar tok. Iman itu bukan hanya berkaitan dengan istighfar, tapi iman juga berkaitan dengan mulyakno tamu. Rungokno. Woi. Iman itu bukan hanya berhubungan dengan astagfirullahaladzim, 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 tapi iman juga berhubungan dengan toples, piring, saisine. Kok riyo, sogo tamu. Paham tak gak diomongin ngene iki? Bu.
Lho sampean tepak maca Quran ana tamu, tutupen Quranmu, petuk ana tamune, sambut sing apik. Sampean tepak maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala shiratin mustaqim. Lah kok Assalamualaikum. Shadaqallahul azim. Waalaikumsalam. Monggo. Tutup Qur'ane selehne, delek nggon sing ndukur sing apik. Nah, bukane tamu. Monggo pinarak, monggo. Kok sonten sampean? Gak sida ngombe. Mungkin niku cerewet-cerewet tok. Lho, ngono ku lho Bu, sampean terusno lek mau maca Quran, gak oleh ganjaran sampean macane Quran. Perkara sampean gak ngurmati tamu. Apa maneh nggelakno tamu, lek mau maca Qurane gak oleh ganjaran. Nggih, gak oleh ganjaran malah. Nah, sampean tutup Qur'ane diselehno metuki tamu sik engko lek wis mari terusno lek maca Qur'an. Kuwi ganjaranmu double-double. Dadi lehmu metuki tamu ganjaran luwih akeh timbangane sampean nerusne lek maca Qur'an. Paham? Lho, sampean jak ngomong kok sonten sampean, lho kok sore sampean masyaallah. Terus sak ngobrol-ngobrol sing apik kuwi. Mulane inna min mukaffiratidz dzunub termasuk sing iso nglebur dosa iku apa? Layyinal kalam, omongane enak, wa taliqal wajhi, wajahe ajer, sumeh, iku iso nglebur dosa. Jadi sampean nek ketemu wong terus ketok wajahe cerah, terus sampean sumeh, sampean takoni api-apian, iku dosa sampean di ngapura karo Gusti Allah. Ana kanca sampean tak tangga sampean esuk-esuk kok lewat ngarepe omahe sampean sapa sing apik? Mbak, kate nandi mampir. Kok wonge mampir temen ya sumpek sampean yo. Loh, tapi iku gak cuma abang-abange lambe, iku perintah agama. Ngono iku lho. Sama nyopo nang tangga sampean karo mesem ngetokno wajah sing cerah. Dosa-dosa sampean di ngapura Allah iku wis ngalang-alangi istighfar. Dadi sampeyan nek ketemu tangga ngono kok aja kok astagfirullahaladzim malah dikerawuk raimu ambek tanggamu. Setel wajahmu sing cerah, jangan ngomong sopon, jangan ngomong sing apik, iku nglebur dosa-dosa sampean. Lho ngono Bu. Wis 10:30. Lho ya apa sih 2 jam kok gak oleh wis. Iki ya apa iki nasibe iki? Dindum panitia piyambak nggih. Mangke panitia mawon. Pun nabi yang paling istimewa, nabi yang paling baik, nabi yang paling utama, mengalahkan semua nabi dan rasul. Barokahnya itu kita umatnya Kanjeng Nabi ya menjadi umat yang paling baik, umat yang paling istimewa, umat yang paling mulia, umat yang paling utama, mengalahkan umatnya semua nabi. Karena Kanjeng Nabi itu nabi yang paling mulia, nabi yang paling istimewa, nabi yang paling utama. Dari segi mukjizat para jamaah, mukjizat-mukjizat yang dimiliki oleh para nabi semuanya itu adalah pantulan dari mukjizate Kanjeng Nabi. Kaya mukjizate Nabi Yusuf, ganteng teng. Gantenge Nabi Yusuf niku nggih pancaran saking gantenge Kanjeng Nabi. Maka nabi-nabi yang lain itu punya mukjizat apa? Rasulullah juga punya mukjizat seperti itu, bahkan levelnya lebih tinggi. Allahumma sholli ala Muhammad. Semua mukjizat yang dimiliki para nabi, Rasulullah juga punya, bahkan tingkatnya lebih tinggi. Contoh, Nabi Musa itu punya mukjizat tongkat. Tongkatnya Nabi Musa
kalau dipukulkan ke batu cetet, itu batu langsung bisa muncrat memancarkan air. Rasulullah juga punya mukjizat semacam itu, bahkan lebih hebat. Kalau Rasulullah nggak perlu pakai tongkat, dari jari-jari tangan Rasulullah bisa memancarkan air. Nek watu iso muncrat banyu, saiki sak pirang-pirang balung bendo iki ono air mancur. Kalau batu bisa memancarkan air sekarang banyak. Tapi kalau jari tangan bisa memancarkan air, seluruh makhluk nggak ada yang mampu kecuali Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu adalah air yang paling utama di jagat raya. Wa afdalul miyahi ma'un qad naba min baini asabi'in nabiyil muttaba. Air yang paling afdal, air yang paling utama adalah air yang memancar dari jari jemarinya Rasulullah. Baru setelah itu fal kautsaru, air telaga Kautsar. Baru peringkat berikutnya faz zamzamu, air sumur Zam-Zam. Peringkat berikutnya fadajlatu fal furatu fan nilu wasairul anhar. Kemudian air sungai Nil, air sungai Furat, air sungai Dajlah, dan air dari semua sungai termasuk sungai Bengawan Solo peringkat 600.798. Tongkatnya Nabi Musa kalau dipukulkan ke Laut Merah, jedet. Lah, nek mau mukul watu ya mek cetet. Nah iki mukul segara jedek. Lautan terbelah. Kanjeng Nabi yang duwe mukjizat kaya ngono iku, malah tingkate sak ndukure. Lek Nabi Musa mbelah laut itu pun pakai tongkat. Kanjeng Nabi lebih dahsyat, membelah rembulan hanya pakai jari telunjuk. Ayo hebat ndi? Hui. Nabi Musa itu membelah Laut Merah masih pakai tongkat. Kanjeng Nabi membelah rembulan hanya pakai jari telunjuk. Bulan sakmono adohe disigar teko bumi, sret terbelah itu rembulan. Pokok mukjizat yang dimiliki semua nabi, Rasulullah juga punya, bahkan tingkatannya di atasnya. Wa kallamallahu Musa taklima misalnya. Nabi Musa itu punya mukjizat omong-omongan karo Gusti Allah. Keren. Iso omong-omongan langsung karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi lebih keren. Joko kuwatir nabimu jauh lebih hebat. Gak terima omong-omongan, nyang-nyangan. Kanjeng Nabi ki nyang-nyangan nabek Gusti Allah. Lah urusan sholat peristiwa Isra Mi'raj, Muhammad tak wajibno nang umatmu, nang awakmu karo umatmu sholat sedina suwengi ping 50. Dinyang karo Kanjeng Nabi. Ya wis 40. Dinyang meneh karo Kanjeng Nabi. Ya wis 30 sedina suwengi. Dinyang meneh. Ya wis 20 ae sedina suwengi. Dinyang meneh, ya wis 10 ae sedina suwengi. Dinyang meneh, ya wis 5 ae. Ngono iki ketemu Nabi Musa karepe Kanjeng Nabi sik dikon ngenyang meneh. Jare Kanjeng Nabi, "Wisin cak,